Ana uta ingsun atika iku bakal nekakno ingsun ka ing sira bi iklan aras qabla entaku mas firnge ngadeg panjenengan makomi saking tempat duduk jenengan. Allah dikang taslisu kang lugu panjenengan fi ing dalam ladiril qada krana ge keputusan. Bahwa tiluku minal godat saking esuk ilani sinahari tumuka maring rino. Dadi rontok suwi. Esuk sampai separuh rino. Berarti nganti jam 09.00 napa jam 10. Berarti 3 jam. Kula sanggup nekakno, tapi ge beri waktu sekitar 3 jam. Wa inilah saat temen ingsun alaihi ala itianil arsy kula laqawiyun yektine sing kuat alhamdulillah arsy amin untuk nek dipercaya. Alama ing atas perkara fil arsy minal jawair sing pira-pira mutiara wa ghairan jane jawair. Saya kasih kepercayaan itu jelas. Wis tak gawa plus dunyane ra ono sing ceblok. Geneman kok ngono. Dadi plus isine ra ono sing napa? Ceblok. Niku alama fihi minal jawahir wa ghairi. Qala Sulaiman uridu asra min dalik. Aku harap lebih cepat daripada itu. Padahal mau tolong jam kurang cepat. Cara saiki nganggo leler barang malah suwi, malah barbar. Ngangkati barang cara saiki nganggo nopo? Leler barbar. Riyen Efred mau cukup butuh waktu sekitar 3 jam. Lah esuk nganti nisfin nahar wis. Terus sekolah dawuh sapa ladi wong indau kang ana ing sandinge ladi ilmu te pengetahuan nang kitab sanging kitab. Al-Munazali kang den turono. Wa ladi Asif bin Barkhiyah. Temriki umum maca Barkhiyah ta Barkhiyah? Barkhiyah iki. Wis wong Barkhiyah di Barkhiyah. Padha ora roh KTP ini ora roh aktene wis. Barkhiyah iki. Wong anggere maca terjemah aku bingung perkarane jenenge wis beda-beda. Kana ana sapa Asif bin Barkhiyah iku sadiqon iku kanca ya Allah kancane Sulaiman ya Allah mengerti utawa siddiqon iku banget bener sami sadiqon to napa siddiqon wong sing banget bener atus ulaika humus siddiqun napa ulaika humus siddiqun di sodik ku kanca sing bener nak siddiq banget bener ya mulane Abu Bakar as-siddiq nah kowe ya sodik wis apik napa wa kunu ma'as sadiqin makome kula jenengan wa kunu ma'as sadiqin tapi urung siddiqun urung napa siddiqun ora usah pas siddiqot paham ya sesuai wa kunu ma'as sadiqin was sadiqot mulane lereni guys pokoke sing wis pidato ngono ya keben guys sing nanti ngaji kula lereni nggih nambahi wal muslimin wal muslimat mun lereni mun atof niku lereni nggih mari sesuai Quran nak sadiqin sadiqo solihin niku mun iktifa terus napa mun mantul kula lah istimale Quran niku hampir nyebut dhamir mudzakkar seringe otomatis nglebokno napa muannas kana ana sapa sinten Asif bin Barkhiyah iki sadiqon iku to sadiqon iku banget bener ya lamun ngerti sapa Asif isma wa asmane Allah azami kang aku Allah dikang idaja nalikane udah donga sapa Asif bin Barkhiyah bi iklan tadi aja mengko nyebadani sapa mulane dadi mitos wong sing ngerti Ismul Azam setiap donga niku langsung kesempatan lha iku mesti jare wong jajal lha iku sing di pokoke ning 99 iku lah diacara mesti kena menak mesti ning 99 diacak kan mesti ana sing kena nyatane yo tetep dono tetep do ngobos kan nyatane do ramanti sing juk sugih melarat nganti saiki nyatane acara kula pokoke Ismul Azam wae sapa ya wae sing disebut Quran niku wae sing duwe lah wong liya duwe ya anak pas wae duwe nek ora ya ora wangel temen ana uta ingsun ku atika iku bakal nekane ingsun ka ing jenengan Sulaiman bi iklan arsy Bilqis qabla yartat dirento bali ile kamaring sira portor fuka apa kedepane panjenengan pokoke jenengan urung kedep bar kedep iku wis tok mun jenengan delok teng langit napa melengak wonten mungkin bar melengak di samping Anda sudah ada arsy napa Bilqis idza nadzar tanalikane ningali panjenengan bihi bitorfika ila syai'in maring perkara Fakola mengko dawuh sapa Asif lagu maring Sulaiman unzur ila sama. Ningalono sira ila sama maring langit. Fanadzara mengko ningali sapa Sulaiman ila maring sama. Sudah beri wis bingung dong. Fanadzara mengko ningali sapa Sulaiman ila maring sama, ila maring sama. Sumaruda mengko dibalekno sapa Sulaiman bitara fihi ana ing bitor fihi. Ing pandangane Sulaiman fawajatahu mengko metuki sapa Sulaiman hu ing aras niki ora ning lalu bener Bakarim pendiri Pondok Lirboyo. Mun kula ngaji hari ini spesial urusan nahwu ya, Bakarim niku pendiri Pondok Lirboyo, muridé Mbah Hasyim Asy'ari. Ana sing ngundang Mbah Manap jenenge Bakarim.
Ngono niku yo niku kifat. Ana sing nulis manaf bil fa, ya ana sing nulis bil ba. Jadi biografi ini bakal mesti manaf bil fa. Ana sing nulis. Napa? Bil ba. Dalam anane ya padha terkenal ya, manaf itu terkenal, manaf. Kalau nate maca tentang biografi ini Sirajul Talibin, takrite ini termasuk Mbak Abdul Karim dalam mirip manaf bil ba. Niku sing cetakan itu DKI. Ono sing muni Mbah Manaf, mesti bener iki. Mbah Karim mboten kersa ngrujukno dhamir. Dadi santri sak menake termasuk santrine guru kula Mbah menika. Wa te mengkono iku lagu kedue mengkono, wa te wong akeh iku lagu yo kedue wong akeh. Gak tau jadi gitu. Tadi kan santrine sing rodok nyun sewu sing rodok beling-beling guys. Mbah mengkono. Jadi cara kita pikir lho ora bulet to. Faqala lahu ungdzur fanadzara ilaiha summa radda bi tarfi fawajadahu ora rujuke ning aras kan. Mboten mungkin kok rujuke ning Balqis utawa ning sinten? Sulaiman. Jare alasane Bakarim ad-dhamir fi dhamir wa famal lam ya'rif fi dhamir falaysa lahu dhamir. Dhamir iku ning ati, sing gak ati ya ora duwe napa. Dhamir. Dadi murid ngrujukno dhewe-dhewe. Lah muridé rata-rata ya ora anut, perkarane angger ning masyarakat kok ngrujukno ngono dianggap gak roh. Sing wawa te mazkur wa kedhe mazkur ka ilahi lan mare mazkur soe.